Allahumma sholli ala Muhammad. Kinten-kinten riyadin nika nek silaturahmi pun jaket napa dereng, Pak? Nek silaturahmi pun sedaya sederek apa dereng, Pak nika? Dereng. Lah napa Pak RT kok dereng? Napa udan apa repot duit entek? Duwite wong tua entek ning duwite anake akeh sangune. Allahumma sholli ala Muhammad. Keranten napa niki tasih wulan Syawal kengken banterke, kengken nyambung silaturahmi. Keranten dawuh Kanjeng Nabi, man farratu an yasbatul lahum yubaswatal lahum. Man utawi sapa-sapa marratan gawe ayo sebelum nyumbar firs pengen diparingi jembar mustratun jembar utawa turah versi ing dalem rezeki wayung sa'at lahum lan ya dipanjangke min akhirhi dipanjangke umure utawa ditahan riyen ajale fal yasli rahima mongko nyambung tali silaturahmi. Kanjeng Nabi ngendika nek panjenengan gelem kanthi legang-legange manah atine ikhlas lillahi taala golek ridane Gusti Allah jenengan nyambung silaturahmi mongko panjenengan didawake umure dimurahno rezekine. Allahumma amin. Rezeki niki mriki maknane luas, Pak. Fi rezeki niku maknane luas. Mboten ton namung duit mawon. Rezeki niku diparingi umur panjang barokah niku nggih rezeki. Rumah tangga adem ayem nggih rezeki, diparingi putra putri kang soleh-soleh nggih rezeki, tanduran ning sawah slamet, panenane apik nggih rezeki, termasuk duwite akeh ya rezeki. Ngaji nggih rezeki. Berarti waktu jenengan wekdal jenengan iki barokah napa dikek rezeki iso ngalap barokah ngalap ilmu malih ngeten iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga kula jenengan tansah angsal ridhone Gusti Allah, angsal berkah golek ridhone Gusti Allah sareng-sareng ngucap asmane Gusti Allah kanthi lafaz la ilaha illallah kalimat thayyibah nginten leluhur kula jenengan muga-muga kula ditakdir Gusti Allah dados manungsa ingkang bejo donya bejo akhirat. Allahumma amin. Dados rezeki niku luas Pak nggih, mboten namung duit tok, termasuk duit bojo sing salehah niku nggih rezeki. Diterangne mboten niki bojo salehah. Mboten usah Pak nggih. Mboten nek pas mantenan mawon. Allahumma sholli ala Muhammad. Ditembus terus ke malih. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh saking Rasulullah alaihi wasallam. Ra'aitu fil jannati waras ing swarga. Kusuratan omah bindar wa yakutu wa zamurud. Ten swarga niku nalika Kanjeng Nabi Mi'raj munggah ning swarga, ndelok swarga, ndelok neraka kepanggih Gusti Allah niku diparingi pirsa. Ning swarga niku enten omah sing kedadian saka yakut lan jamrud, saka emas, perak lan mutiara. Lajeng dawuh, ya Jibril liman hadil munazzilu. Kanggone sapa omah-omah sing magrong-magrong sae punika ya Jibril? Mongko malaikat Jibril ngendika, qala dawuh ya Jibril liman wasalal arhama, yaitu kanggone wong sing gelem nyambung tali silaturahmi, nyambung perseduluran. Jadi secara mboten langsung Pak, mboten sing seneng poso Ramadan mawon sing oleh omah ning swarga niku, termasuk jenengan nyambung silaturahmi besok bakal digakne omah ing swarga, omah kedadian saka emas, yakut, zamrud, mutiara sak pinunggalenipun niku dicepakno kanggo wong sing gelem nyambung silaturahmi. Allahumma sholli ala Muhammad. Keronton niki bulan Syawal Pak nggih,
monggo dimuni mbot malih sedulur kundi tangga pundi serung tak sambangi tak selalu monggo dipun silaturahmine muga-muga ngalap berkah silaturahmi jenengan panjang umure murah rezekine barokah sedayanipun Allahumma amin. Tasik kata mboten Pak sing dereng di silaturahmine Pak tasik nggih disambung malih Pak RT mor sepuh mbon mor sepuh sama Pak RT mor sepuh sama di silaturahmi mor sepuh nggih pun nyangoni. Oh alhamdulillah. Kok guyu to Mas? Pantese kan yo ngono to. Rong iso gawe bagiane yo aja nganti nglarani atine kan ngoten Pak nggih. Oh atene wong tuan. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi barokah sepertama niku napa dawuh Kanjeng Nabi mongko Gusti Allah barokah rezekine. Turah blawah minimalnya po neng ati ayem termasuk niku rezeki Pak jenengan orang duwe utang bendino cukup atine ayam tentrem niku rezeki nih saka Gusti Allah. Kadang tiang itu mboten sadar Pak gak duwe duit tapi mangane cukup orang duwe utang akhirnya ayam mboten Pak ayam kadang sing mboten ayam kadang duwe utang nggih Pak nggih nek duwe utang aja mboten Pak kada utang mboten bawa. Oh nek kada utang gak semangat. Nggih. Oh penyemangat nenek kata-kata yang mungkin ngeluh lho Pak. Jadi sing sepindah niku murahno rezekine. Rezeki sing barokah ning ati ayem tambah cedhok marang Gusti Allah niku rezeki sing barokah. Sing nomor loro ndawake umure. Kurang jeneng silaturahmi misalnya si A niku umur 60 ibu ajale mau nyambut silaturahmi dipulih dirubah kali Gusti Allah. Ini baru kali silaturahmi. Kaping 3 napa dicepai omah ning swarga. Secara mboten langsung jenengan dadi ahli jannah, dadi ahli swarga. Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad.